Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah man istafahu wa ijtabahu linubuwati wa risalahu ala alihi wa sahbihi alladhina hum hudatul ummah amma ba'dah la hawla wa la quwata illa billah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para ini sepuh, para kiai, para masyayikh, para alim, wabil khusus rencang kawula Mas Ikdam. Ikdam iki jenenge sapa ta? Dalam? Ikdam Khalid ya. Ikdam Khalid sing alhamdulillah luar biasa sangat. Kula sebagai rencang bangga sangat ngadah Mas Ikdam utawi Gus Ikdam menika. Nggih mugi-mugi pinaringan sehat wal afiyah. Mugi-mugi Mas Ikdam menika estu terus dipunjagi kalian Allah Subhanahu wa taala, paringi istiqomah, mindak sae, mindak menarik, dan kemanfaatannya benar-benar bisa dirasakan semuanya. Ya tugasé kanca iku kan mek ndongakno, mbaturi, lan kula nggih gumun kok kula tetap ken munggah, padahal saya pikir acaranya sudah cukup dan sudah saya perkirakan saya datang ke sini Mas Ikdam akan turun dan kemudian kita segera pulang. Tapi ternyata kula tetap dikengken matur. Kadang-kadang Pak polisi, banser niku kadang-kadang luwih galak tinimbang jenengan. Nggih, ngwedeni. Para hadirin hadirat, kita sedaya mriki rangkane namung diajak derek tasyakuran kalian keluarga besar Bapak Supriyanto, Pak Dokter ingkang nambe rawuh saking Haji Habari. Kula nggih mboten ngertos, kula nggih namung nembe dihabari menawi beliaunya baru pulang haji. Nggih sami kalih dongane Mas Ikdam kala wau muga-muga hajine benar-benar makbul masmu' mabrur intallah subhanahu wa taala. Lan muga-muga awake dhewe kabeh ya keluberan barokahe. Ngeten iki mboten perlu, sakjane ngene iki rada bid'ah, Pak. Sampeyan niku haji iku sing paling penting iku lek bar mulai haji iku kabeh iki didongakno. Kabeh iku dijalukno sepura ning ngarsane Allah taala. Mergo dawuh Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, yughfaru lil haji waliman istaghfara lahul hajj baqiyata dzil hijjah wa safar wa ashrin min rabiul awal. Jenengan niku Pak sampai sesuk wulan Maulid iku awal-awal Rabiul Awal niku jenengan jek entuk maghfirah Allah Subhanahu wa taala, jek entuk pengapurane Allah Subhanahu wa taala. Dan siapapun selama proses itu, selama rentang waktu itu yang panjenengan mintakan ampun kehadirat Allah niku kabeh ya disepuro kabeh pangeran. Lah muga-muga awake dhewe kabeh iku ya didongakno kabeh Pak Pri iki. Didongakno muga-muga awake dhewe kabeh disepuro dosa-dosane, kesalahane, kaluputane. Makane dawuh Kanjeng Nabi, idza lagita al-hajja fasallim alaihi wa safihu wa murhu ayyastaghfira lak. Idza laqital hajja fasallim alaih. Sampeyan nek ketemu wong berkaji, sampeyan uluk salam. Wa safihu jak salaman, wa murhu ayyastaghfira lak. Dan kemudian setelah diajak salaman, mintakan atau mohon dia untuk mendoakan kita semua supaya kita diampuni oleh Allah Ta'ala qabla ayyadkhula baitah, sebelum Pak Pri masuk rumah.
Kula ki mboten ngerti omahe Pak Pri ku ndi gak ngerti kula niku. Keranten kula niku sekali panggih Pak Pri niku biasanya bermasalah. Kok cara Mas Ikdam iku winginane gak sakit, cara bahasane dhewe-dhewe gak gering. Kira-kira ya gak cedok jenengan, Pak. Artinya gak ngubungi jenengan. Mergo wong arep ngubungi jenengan niku biasanya ono masalah. Kados kula niku napa kok sowan mriki niki. Padahal saya sudah meminta, jangan saya, Mas Ikdam saja. Anu Gus Ikdam menika mboten saged keranten Gus Ikdam menika wonten pengawasan wonten apa ya? Tambak Rejo. Iso ngomong aku sengongkon. Nah, niki penake kadang-kadang dadi anake kiai sampean. Ngomong aku sengongkon, kon budal. Tujuanku lho supaya Pak Pri mboten ngrepoti kula. Keranten kula yakin Mas yo kula mboten dugi mriki oleh-oleh Pak Pri niku tekan omah kula. Dadi mboten dadak kula kon kerja, kon nyapo, kon omong, kula yakin jajan kula oleh-oleh kula utuh tekan ploso. Tapi ternyata wau bakdo maghrib niku kula mbikak HP kok WA-ne Pak Pri niku dawane gak karuan. Terus macak melas. Malah mboten mentolo kula ngemuti Pak Pri niki bantuane dateng keluarga kula kathah sanget. Terakhir nalika wafat paman kula Simbah Yai Zainuddin Jazuli menika sedaya ingkang memberi fasilitas menika Pak Supriyanto nih. Sama nyapa to kok gak diceluk Pak Toy? Kok diceluk Pak Pri iki nyapa? Apa diceluk Pak Su misalnya? Nggih, pokoknya mugi-mugi sedaya pengabdian panjenengan, khidmah panjenengan mugi-mugi ditampi kalih Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi barokah tasyakur menika, mugi-mugi sedaya harapan lan cita-cita panjenengan dipun gampelaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Kula nggih mboten patek paham jenengan niku sakjane duwe karep apa. Wong direktur rumah sakit tok ngadakne pengajian. Tapi wau dibisiki kalih bolo-bolo. Terus wau dilalah kula nembe berangkat niku, kula ndelok HP. Didudoi bocah-bocah niku sampun milai Gus acarane. Pas nembe berangkat kula, ndelalah MC-ne niku Pak sapa ya lali aku. Mbuh sapa ngono gak ngerti aku. Mara-mara wa qala Allah taala la in syakartum la azidannakum. Langsung moro-moro inna adzabila syadid. Aku langsung kaget. Piye kuwi maksudnya? Semakin kita bersyukur, semakin kita menghadap siksa Allah Subhanahu wa taala yang sangat pedih. Bahaya kuwi ya. Tapi ya gak apa-apa, Tapi kabeh wong wis paham. Wong iku nek gelem syukur, insyaallah dipadangne kanggo Allah Subhanahu wa taala. Nek ora gelem syukur, maka biasanya dipersulit oleh Allah Subhanahu wa taala. Mergo asyukur iku anu, Pak. Asyukur iku qaidul maujud wa saydul mafqud. Syukur itu adalah jaring atau bukan jaring ya. Syukur itu adalah apa Pak? Ngene sampean kuwi apa sing nyekel maling-maling lho. Apa ki jenenge? Borgol. Semacam tali yang kuat untuk mengikat nikmat-nikmat yang sudah kita dapatkan, sekaligus jaring atau kail untuk mengambil, menjarah nikmat-nikmat yang belum kita dapatkan. Iku syukur. Makanya penting awake dhewe syukur. Kula nggih marem sangat panjenengan kersa rawuh wonten acara dalu niki. Nggih keranten Mas Ikdam jenengan teko kula nggih paham niku. Artinya bukan karena Pak Pri, tapi karena Mas Ikdam. Paling boten kula saged matur insyaallah jenengan kabeh niki paringi padang. Sebabnya ngeten, sampean rene mau kan pengen ngaji tujuanmu. Tidak ada kaitannya dengan kajinya Pak Pri to. Mek pengen ngaji tok to. Dawi Imam Malik at-tafaqquh fid din iku alamatu husnil khatimah. Kesiapan kemauan kita untuk belajar ngaji iku termasuk tandane awake dhewe arep entuk pungkasan sing apik, arep husnul
khotimah. Muga-muga awake dhewe kabeh iki mbuh kelakuane piye ae, muga-muga entuk husnul khotimah. Lek iso rada cepet. Loh, artinya husnul khotimah ya rada cepet. Maksudnya ngene lho. Sampeyan itu kan kadang-kadang salah paham. Husnul khotimah mau anggap urusannya mati tok. Ora. Dalam semua perilaku kita, itu kita harus husnul khotimah. Misalnya kayak Pak Pri ngene iki. Jenengan iki jadi pimpinan rumah sakit atau Pak? Tasik ya? Bayo, batah men to, Pak. Jane enek apane ngono iki. Lah, jenengan harus selalu berdoa meminta kepada Allah Subhanahu wa taala dalam proses pengabdian panjenengan teng rumah sakit. Apa kuwi? Dr. Ishak menika benar-benar mendapatkan miskil khitam atau husnil khitam. Artinya semua pengabdian panjenengan ini harus berakhir dengan baik. Dan semoga kalau ada kesempatan mengabdi di suasana, di situasi, di wilayah yang lebih luas, panjenengan diberi kesempatan itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau krungu wau sapa ya cerita apa karo gak paham kula. Cerita Pak Pri niki insyaallah badhe berjuang Gus teng Tulungagung. Iku Mas Tikdam kon kampanye aku ya. Sampun, ya wis bagus aku. Kon kampanye. Kadang-kadang kiai kampanye wedi. Tapi insyaallah nek santri ploso kaya Mas Tikdam ngono iki gak duwe wedi. Artine kene lho. Kadang kiai arep kampanye niku mamang, aku kok dong kampanye engko terus aku gak diceluk kiai maneh piye? Gak entuk undangan maneh piye? Angger kiai niku gak khawatir belas kambek peraturane Pak Pri di lockdown, Pak. Nek kiai tengan, iku gak khawatir belas bar iki gak entuk undangan. Yang penting yang ia khawatirkan hanya satu. Kalau kemudian apa yang ia sampaikan ini kemudian membuat orang lain salah paham atau membuat orang lain kemudian jauh dari Allah Subhanahu wa taala, atau yang ia sampaikan tidak memiliki dasar yang jelas dari kitabillah au sunani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kekhawatiran kiai mek ngono kuwi tok. Gak enek Pak Kiai kok mamang gak enek. Makane wau kula diceritani, wau sampun dipun sampaikan kalian Mas Tikdam ngampanyaken Pak Pri. Ya, terserah lah Pak. Lek kula niku mboten butuh kampanye, Pak. Wong kula mboten wong Tulungagung. Kula nggih namung saged nderek ndongaaken nek pancen jenengan manfaat kagem Tulungagung, mugi-mugi sedaya harapan lan cita-cita panjenengan digampelaken kalih Allah taala. Nek panjenengan ternyata oleh Allah dianggap ada yang jauh lebih bermanfaat, moga-moga jenengan berada di sana. Santai ya Pak. Nek cara bapak kula nek ora mosok iya, nek iya mosok ora. Nek pancen kuwi takdire sampean Pak, ya semua hindari ya gak iso. Nek pancen kuwi duduk jatahe sampean, ya wis arep mau kampanye nih model apa ae ya gak ora iso, ora dadi. Makane pun tenang, pokoknya diniati sing sae. Diniati sing sae, kanten apapun, hiyaru a'immatikum kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alladzina tuhibbunakum, alladzina yuhibbunakum wa yuhibbunakum. Jadi pemimpin terbaik itu adalah alladzina yuhibbunakum. Pemimpin yang baik itu adalah orang yang dari awal memang benar-benar mencintai rakyatnya. Dari awal sebelum dia bergerak, sebelum dia melangkah, itu memang memiliki kepedulian, kecintaan terhadap masyarakatnya. Kemudian dia di saat yang sama juga diharapkan dan dicintai oleh masyarakatnya. Wa yusalluna alaihim wa yusalluna alaikum wa tusalluna alaihim. Dan memang dari awal itu niatannya tidak ada lain kecuali bagaimana semua masyarakatnya mendapatkan suasana atau situasi yang lebih baik. Selalu ia harapkan kebaikannya, selalu ia doakan kemanfaatannya dan lain sebagainya. Begitu pula sebaliknya, rakyat yang baik adalah rakyat yang selalu mendoakan para pemimpinnya. Kosok wang sule elek-eleke pejabat sirahu a'immatikum, ya berarti wong sing ket awal iku pancen gak demen kabeh rakyate dan rakyatnya sendiri gak suka. Dan dia tidak pernah berdoa untuk rakyatnya dan juga rakyatnya sama sekali tidak berharap akan kebaikannya. Niku wis elek-eleke pejabat. Muga-muga jenengan termasuk cara dadi pejabat, muga-muga dadi pejabat sing menarik. Nek sakro kula pejabat sing menarik sing loman, Pak.
Ora pate apik tapi lek loman iku biasane rada dimakfu ambek wong-wong, rada disepuro. Tapi nek apik kerjane apik tapi nek bakhil iku ya masyarakat ya sawedi. Biasane. Tapi lek teng Tulungagung niku mboten butuh niku. Tulungagung niku tiange mandiri. Ora butuh peparing dari siapapun apalagi dari para calon. Sarohku wong Tulungagung iki wong pinter-pinter nyambut gawe. Sarohku wong Tulungagung iki wong sing pancen dari awal memang mandiri. Wong toko-toko teng Kediri niku rata-rata sing ngebeki tiyang Tulungagung. Sing kuat belanja niku rata-rata wong Tulungagung. Sebab rata-rata wong Tulungagung iki pancen para pekerja keras. Nggih mugi-mugi lah, mugi-mugi sedaya dipun paringi padang kalian Allah Subhanahu wa taala. Wow, kula nembe dugi, kula mirengaken Mas Ikdam. Mbuh piye ceritane, nyeritakne apa dhek awale aku ya gak ngerti. Aku nembe dugi mek krungu suarane. Kula seneng Mas Ikdam. Mas Ikdam niku dalam kondisi sehat atau enggak sehat, semangat gak semangat niku suarane kaya wong semangat. Kula niku nggih masyaallah. Jaman teng Ploso nggih jarang-jarang panggih kula. Wong Ikdam niku kan sing ditutne ngalor ngidul niku kan adik kula. Ikdam niku mbiyen niku saeling kula niku acarane nyupiri adik kula. Duka kok malih mbasan tekan omah iso ngapusi wong pirang-pirang niku gak ngerti kula piye ceritane. Melu marem, melu bangga. Karena apapun ni'amul ilahi alal ibadi katsirah wa ajaluha binajabatil aulad. Tidak ada nikmat yang paling layak kita syukuri sebagaimana kalau anak-anak kita, adik-adik kita, keluarga kita semuanya sukses. Dan saya anggap Ikdam niku cukup sukses. Mugi-mugi estu-estu dipun jagi kalian Allah Subhanahu wa taala. Saya niku kula cocok mawon. Kula ndelok santrine Ikdam tok wis kaget kula. Santrine Ikdam niku kan mutanawwiat ya. Santrine Ikdam niku kan warnane jan masyaallah niku. Kula kadang-kadang kan medal ting. Leh, masyaallah. Bojo kula niku kan belas gak idola kula to, Pak. Ora tahu bojo kula niku kok apa ngoten niku ndelok video kula niku mboten nate. Tapi bendalu kula niku krungu suarane Ikdam. Sebabe nalika kula biasane kan lebet kamar niku kan paling jam-jam pinten nggih, jam-jam setunggal, jam kalih ngoten niku. Lah niku HP-ne bojo kula niku mesti muni. Bojo kula pun biasane pun istirahat tapi HP-ne cek muni. Lah niku biasane suarane Ikdam niku mbuh ana ae. Kowe kabeh kan bocah tolol. Aku sik kelingane. Aku mbaten iki sapa, iki suarane sapa, terus kak incang-inceng la ilaha illallah bae suarane Ikdam. Iki ning ngomong niku. Kowe kabeh kan bocah tolol. Aku mbaten. Ya pancen al arwahi junudun mujannadah. Famat arafa minha talaf wa matanakara minha talaf. Wong lek pancen jodoh ya ngono kuwi ya sesama orang tolol. Biasane yo ngumpul di sisi. Kalau kita bangga sesuatu. Kalau syukur dari Allah Subhanahu wa taala ada saudara kita, ada teman kita yang kemudian diberi kesempatan untuk mengajak kebaikan kepada sesama. Suatu ketika Sayyidina Ali karramallahu wajhahu niku didhawuhi kali kanjeng. Omonganku ngene iki kok dirungokne Ikdam ora? Dilaporne rek itu. Oh, dilaporne bocah-bocah paling ya. Ya apa-apa. Sayyidina Ali niku didhawuhi kali Kanjeng Nabi. Wallahi la yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Demi Allah, kamu bisa mengajak kebaikan kepada satu orang saja. Itu jauh lebih istimewa, jauh lebih berharga di sisi Allah daripada kamu mendapatkan harta secara keseluruhan yang ada di dunia ini. Jadi lamun Mas Ikdam iku iso nyantrek nih, katakan yos biasanya Mas Ikdam kan sentuh kok jere akeh wonge. Yos kaya ngeten iki lho. Ngeten kan tiange kuatah, ngeten iki lek 1000 luwih to iki. Hah? Langkung to ngeten iki lagi. Dalam hampir 1 kilo. Lah teropu kok cowondek, Pak. Wah, sampean ya masalah. Kuatah ngoten nggih Bu nggih. Nggih. Dadi lamun toh wong sakmene akeh iki misale katakan sing iso melu kambek keapian sing diajak kambek Mas Ikdam. Katakan mek wong 10 ngono tok. Kaya apa ganjarane Mas Ikdam iku?
Lah nggih, cara sing melu iku mek wong 10 ngono tok ae. Alah, lek bocah-bocah liyane iku kan paling penting mek foto. Wis saiki ana wong 10 tenan sing maune iki gak salat malih salat. Sing maune gak tau poso malih poso. Sing maune gak ngregani wong tua malih ngregani wong tua. Wis pira iku ganjarane? Wis luar biasa. Makanya kula nyuwun sangat. Muga-muga Mas Ikdam ya awet. Artinya sehat terus ngono lho. Mergo nek gak sehat yo piye aku winginane krungu duka sinten sing crita nggih lare-lare niku lare-lare gak jelas niku. Gus Ikdam gerah Gus. Pancen nek dalu niku biasane kula mirengaken ngajine Mas Ikdam teng HP bojo kula niku lho, kan teng pinggir kula dadi kula krungu. Iku parasaku dhek iki cek omong pirang kecap ngono watuk. Omong pirang kecap watuk. Ah iku mungkin kira-kira faktore jenengan gak patek gati, Pak. Jenengan sing gati tenan kambek kiai-kiai ngoten. Apa meneh kiai-kiai potensial modele kaya Mas Ikdam ngoten niku. Ya kiai-kiai nom-noman ngono iku lho. Makane kula nggih seneng lek nyeluk Ikdam niku nggih Gus ngoten mawon. Karena apapun Mas Ikdam niku pancen putrane kiai, putune kiai. Dadi lamun toh mbiyen niku ning pondok acarane mek nyupir terus akhire mbasan ning omah payu. Mbasan ning omah korbane akeh. Artinya yang dihapusi akeh ngono maksudku iku. Aku ya maklum, wajar niku. Mergo fainal irqad dassas. Aglil minadz dzunub yahun 'alaikal maut wa aglil minad dan ya'ish ta'ish hura. Aglil minad dan ta'ish hura wangdzur aina tad'u waladak fainal irqad dassas. Kowe iku nek urip lek duwe dosa aja akeh-akeh. Kowe iki nek nakal aja nemen-nemen. Ya sedengan-sedengan ae, tapi ya aja apik-apik nemen. Biasane wong lek kapiken ku gak awet. Wis pokoke sedengan lah, wajar lah. Usume wong apik ya melu apik. Usume wong delalah atraksi ya nek iso ngempet tetep apik. Sing penting dosamu aja akeh-akeh supaya awakmu nek sak wayah-wayah ditimbali Allah taala yakni mati, awakmu gak nemen-nemen kangelane. Wa aqlil minad dan ta'ish hura. Awakmu lek duwe utang aja akeh-akeh supaya kowe uripmu tenang. Tapi aja gak duwe utang. Kowe lek gak duwe utang biasane kancamu kok malah lali. Tapi kowe lek duwe utang kancamu ki angel kon nglalekne awakmu. Artinya ya didik-didik duwe lah. Didik-didik duwe utang iku. Makanya bagi beberapa orang yang kemudian didatangi temannya setelah sekian tahun tidak pernah disapa karena pinjam utang, berterima kasihlah. Ini ada orang mau menyambung silaturahim dengan kuat. Lho tenan, sampeyan niku nek kanca nggawa rezeki utawa kanca angger teko golek utangan, iku sampean seneng ndi? Iku nek cara Sayyidina Ali, nek pancen awake dhewe kuwi takdire Allah taala dadi wong sing manfaat, iku pancen duwe gawan bayi angger ana kanca kangelan, iku awake dhewe sing digoleki. Nek pancen awake dhewe duwe takdir dadi wong manfaat. Makane mau pas kula lungguh niku lho, nembe lungguh Mas Ikdam niku sempat ngomong to, kula niku kalih Pak Pri dikengken istirahat ning rumah sakit. Kanten kula teng omah niku angger awan eneke majelis sambat tok. Nggih. Oh kados sempat cerita ngoten nggih Dek. Bagus niku. Ikdam kudu syukur pol ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Kok iso dheke dadi sambatane padha-padha makhluke Allah Subhanahu wa taala. Saman yo ngono, Pak. Saman dilalah ora nyapo-nyapo, saman dhewe yo ngeluh, saman dhewe yo pusing, moro-moro diparani kancane njaluk utang, matur sono ning pangeran. Sapa roh pancen belunganmu dianggep belungan gagah. Aja terlalu nelongso biasae. Sing terakhir wangdzur aina tad'u waladak fa innal irqad dassas. Kowe jomblo-jomblo kan akeh santrine Mas Ikdam iki sing rabi. Wong payu wae mbomboan ndelok wajahe niku lho. Ndelok pawakane niku payu toke meragukan. Tapi nek pancen kowe wis niat tenan pengen membangun rumah tangga, wangdzur aina tad'u waladak fa innal irqad dassas. Kowe golek bojo dengan penuh ketelitian. Sing hati-hati nek golek bojo. Mergo
Getih kuwi gawan bayi itu sangat berpengaruh. Ini dawuh Kanjeng Nabi, sangat berpengaruh. Artinya apa? Ini kan tadi kan awalnya saya membaca hadis ini kan karena ngomong, Mas Yom biyen Mas Ikdam nang pondok iku acarane mek nyupar gak jelas. Meta metu gak jelas. Oh. Mas Ikdam wis eling kuning pondok wis dolan. Ora mergo dhek pengen dolan, mergo ngladeni adikku sing senengane dolan. Lah, tapi tetap ketika dia penuh ketulusan, ketika dia penuh niatan baik dalam mengabdi, maka kemudian dia menuai semua kerja kerasnya. Mas Ikdam itu dadi koyo ngene iki termasuk ana barokah wafate adik kula lho. Njur adik kula gak wafat ngono kira-kira sampai saiki nyupir deh. Lah tenan. Bolak-balik kan Mas Ikdam nyeritane adik kula niku sing jenenge sapa jenenge? Mas Pandu iku. Kan bolak-balik deh. Nggih, sedo ya. Tasik bocah sangat. Joko malahan niku. Kalah mbek Ikdam niku. Kok yo payu Ikdam ya. Nggih. Adiku, masyaallah. Mas yo mbiyen dolan ae, tapi getihe mbae. Getihe bapake, dongane ibune nyebabi secara perlahan mengarahkan dia ke arah yang lebih baik dan pada akhirnya bisa memberikan manfaat bagi orang lain. Mungkin muga-muga sedaya mbah-mbah Ikdam, guru-gurune kabeh estu-estu angsal jariah sedaya amale Mas Ikdam. Kula lek dadi kaya Mas Ikdam niku gak mampu kula. Gak mampu pun positif niku. Wong dhek moro-moro teko kene terus langsung ning ndi mau ke jenenge? Ning Tambakrejo. Tambakrejo iki kan waduh banget loh. Wes lah aku prai nek aku. Makane kula niku belas gak pawakan nek dadi kiai kula niku. Kula nyawang wajah Mas Ikdam wong nggih kula ndelok dhek jasan serbanan aku batin ya Allah. Iya pancen ganteng cahe. Bagus niku. Loh, wajar wong al ulama warasatul anbiya. Kiai gak patek ganteng gak enek lho, Pak. Ngarang nabi elek ora tau tumon aku. Loh, positif kuwi lek terus moro-moro sampean bengok-bengok idola Gus Ikdam, wajar. Wajar, pancen ngono kuwi nabi ket biyen kuwi. Lah saiki ana penerus-peneruse. Sampeyan delok Mbah Yai semakin sepuh, Mbah Yai wae yai tenan, semakin sembuh, iku semakin resik, semakin ganteng. Asli, lek ning pondok, waduh. Zaman cek ngaji, zaman ning pondok, walah. Wes kulu gak karuan. Makanya sampean tenang ae. Saiki sampean nyantri ning Mas Ikdam, wajahmu bentukmu tidak menjanjikan sama sekali. Tapi nek awakmu pancen santri tenan terus lulus tenan, hasil tenan, ngaji tenan, insyaallah sok padang wajahmu ganteng awakmu. Insyaallah. Tapi ganteng iki yo fitnah lho. Awakmu yo sing hati-hati. Kadang bocah ganteng yo biayaan. Nggih, kadang bocah ganteng ini soal ukuran wis malah sembarang kalir diambah, sembarang kalir dilakoni. Makanya kula melu marem nyawang Mas Ikdam niku. Pun lah kula mboten perlu matur kathah wonten ngarsa panjenengan. Sing paling penting sepindah malih mugi-mugi sedaya kalepatan-kalepatan kita estu-estu dipun ngapunten kalih Allah taala. Kula niku Pak Pri, jenengan niku ngundang kula rada kleru. Kula niku pirang-pirang dina niku acarane dibuli wong e. Lah saestu. Dadi kula niku ngoten nggih. Nggih. Oh, nggih. Dados kula niku pirang-pirang dina niku rada populer. Lha kula nggih rada populer lho. Masih mboten sepopuler Ikdam nggih, kula nggih moh lek populer model ngoten niku. Tapi pirang-pirang dina niki kula niku pancen rada sering metu ting media-media sosial. Mergo kula niku dianggap membela satu dari dua kelompok yang kebetulan lagi berdondi, lagi napa namanya berdebat. Entah dianggap membela atau tidak, sebetulnya saya tidak ada kepentingan untuk itu semua. Cuman
Kepentingan saya ya kayak apa tadi yang disampaikan oleh Mas Ikdam di penghujung omongannya tadi. Kepentingan kita adalah mengingat-ingat betul bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu melarang secara keras kepada kita semua untuk kita ini bercerai-berai, untuk kita ini enggak kompak, untuk kita ini tidak bersatu. Nggih Pak Polisi, bersatu niku mboten namung pedoman jenengan dari polisi tok mboten. Wong Islam niku hakikate keberadaannya harus mampu menjadikan suasana sejuk, suasana benar-benar nyaman, kompak, saiyek saeko proyo. Kemudian ada beberapa perdebatan, ada beberapa hal-hal yang rame tidak jelas. Tidak jelas asal usulnya bagaimana, kepentingannya apa, apalagi manfaatnya apa. Ngoten lho. Lah padahal kula tasih emut didhawuhne kali Imam Auza'i, didhawuhne idza aradallahu biqaumin syarra fatahahum babal jadal wa mana'ahum al amal. Jadi kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah tidak ingin satu bangsa itu maju, satu bangsa itu kokoh, maka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala akan dibuka pintu perdebatan, pintu perpecahan, pintu perbedaan, dan kemudian kreativitas, produktivitas itu menurun. Indonesia semakin ke sini tidak menunjukkan tren positif terkait kinerja, tapi media sosial kita penuh dengan hal-hal yang sangat tidak produktif. Geger tok, enake wong beda tok. Lah terakhir kuwi gegerne urusan ngurusi iki anake sapa, iki keturunane sapa. Lah kula nggih santai mawon, padahal niku kula nggih jawab ae. Kepentingan kita apa? Untuk ngurusi iki anake sapa? Kepentingan kita adalah menghargai terhadap sesama, siapapun itu orangnya. Anaknya siapa itu tidak menjadi penting. Pokok sesama umat, sesama masyarakat, sesama rakyat, maka kita harus saling menghargai. Yang muda menghormati yang tua menyayangi yang muda, dan seterusnya. Lah kula namung matur ngoten-ngoten niku, tapi kula nggih komentar bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu memang benar-benar memerintahkan kita untuk selalu mengikuti para ulama. Dan ulama itu saya ngomong, ulama itu non ras. Ulama itu non ras. Jadi nggak usah bahas ini dulu asalnya mana, nggak penting. Karena ulama itu bisa orangnya tinggi, pendek bisa. Orangnya bangir atau mancung atau pesek bisa. Putih hitam bisa. Semua ulama al-amilun, as-salihun harus kita ikuti. Kemudian saya ngomong bahwa memang Rasulullah tidak pernah memerintahkan kita untuk mengikuti keturunannya, tapi beliau minta kita untuk menghormati keturunannya dan memuliakan keturunannya. Terus akhirnya aku dibully. Aku yang jawab, aku yang santai. Kalau nggih mboten ngerti nek kula dibully niku, sing ngerti niku nggih bocah-bocah niku. Kula nggih jawab, berarti aku serotok menasional ya. Bagus. Karena ketika kita dibully, itu berarti kita dianggap omongan kita muktabar. Omongan kita diperhitungkan. Bagus itu pansos buat saya itu. Bagus itu. Enggak apa-apa. Apalagi lembasan kata kone sing buli sapa, lah kok ternyata sing buli belas gak terkenal malah nelongso aku. Wong gak kira iku sing buli sapa sing ketoke luwih muktabar. Ternyata gak ono. Aku harapanku padahal sing buli ku sing sewanger sapa ngono. Ternyata gak ono, peh nelongso aku. Tapi mboten penting niku, mboten penting. Kula nggih mboten nate ngrasa rugi dengan itu semua. Wong kula niku kecilik pun krungu. Tidak ada satu orang pun yang akan selamat dari cibiran dan bulian orang lain. Sampeyan kabeh ojo ngerasa sampeyan bisa selamat dari bulian, dari cemoohan orang lain. Jangan ada yang merasa seperti itu. Mbok sampean wis kiai, sampean wis sepuh, sampean gak ono sing iso selamat saka rasan-rasane wong. Walau annahu dzakan nabiyul mutahharu.
walaupun itu adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang jelas-jelas sudah disucikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Gak iso, kabeh iku tetep gak selamat sangka rasan-rasane wong. Apa meneh dirasani tangga, wis berbahagialah jenengan kok mulai dirasani wong, kok mulai dihasuti orang, diireni wong, berarti ada pencapaian di sana. Jenengan umurnya 40 tahun kok durung dirasani uang, diireni uang, berarti tidak ada karya yang sudah panjenengan lakukan. Nelongso jenengan. Makanya jenengan Pak Bri, kok enten tiyang mboten demen kali jenengan, jenengan tenang mawon. Maklum wong jenengan niku pimpinan lho Pak. Jenengan berharap semua anak buah jenengan, semua karyawan jenengan semuanya cinta kepada jenengan, itu adalah harapan yang tidak mungkin pernah terwujud. Jenengan akan memuaskan semuanya, itu tidak mungkin. Satu-satunya yang bisa panjenengan lakukan adalah memuaskan, mencari ridho penciptanya. Sudah itu saja, yang lain gampang nih. Tapi memang kita kewajiban untuk kemudian mencari kebaikan kita di antara sesama. Karena jenengan apik mbek pangeran, jenengan poso, jenengan sholat, jenengan kaji, tapi kemudian panjenengan tidak menjalin hubungan dengan makhluknya, itu wangel Pak mlebu surga Pak, tenan Pak, wangel mlebu surga nih. Mergo inna jawami awamirillahi subhanahu wa ta'ala niku tarji'u ila khaslataini. Semua perintah Allah subhanahu wa ta'ala itu muaranya hanya ada dua, at-ta'zim lillah wa syafaqah li khalqih. Semua perintah Allah Ta'ala itu urusannya mesti berkaitan dengan dua hal. Yang pertama adalah bagaimana kita mengagungkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai pencipta kita semua. Yang kedua adalah bagaimana kita memuliakan sesama. Mboten kena dipedhot Pak. Anishkurli wali dek. Jenengan bendina kaya kanca kula niki bocah tatonan niki. Aku nyawang pirang-pirang dina iki acarane nyekeli tasbih. Ya, mergo santrine Mas Ikdam nih. Saawak tato tok. Kaomongi kowe salat. Kowe nek ora salat, sumpah kowe sok mati, ditato ulang ambek malaikat kowe. Salat. As-shalah. Salat. Mergo awwalu ma yuhasabu bihil mar'u yaumal qiyamah as-shalah. In shalahat shalahal baqi wa in fasadat fasadal baqi. Salat penting kowe. Awakmu arep ruwet model piye aja sampai lali salat. Salat. Mergo nek salatmu slamet insyaallah liyane melu slamet. Nek salatmu gak slamet, khatam kowe. Tapi kowe salate tertib, tapi awakmu gak ngregani wong liya, apa meneh kowe wong tuwa, iku wis melanggar dawuh Allah anishkurli wali walidayk. Muga-muga jamaah Mas Ikdam kabeh iki termasuk bocah-bocah sing bekti nang wong tuwa. Kowe aja sampai pisan-pisan ngerasa kancamu, komunitasmu jauh lebih penting daripada kepentingan orang tua kamu. Kowe sampai duwe kan ngene, kadang-kadang enek anak kan bejat ya. Min alamati anak bejat. Termasuk alamat atau tondone anak bejat iku kambek setan dimanipulasi ki apa ya bahasa Tulung Agung iki mboten diplekoto Pak, manipulasi kok plekoto gitu Pak, ora diupakara ya, artinya dia diberi satu perasaan bahwa yang paling mengerti, yang paling pengen kebaikan kita itu adalah lingkungan kita, teman-teman kita, bukan orang tua kita. Iku alamat awakmu arep sial we. Alamat awakmu arep sial nalika kowe duwe perasaan kancamu, komunitasmu jauh lebih mengharapkan kebaikanmu daripada keluargamu, daripada orang tuamu. Iku awal kowe arep jempalik ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Mangkane selama awakmu iso ngregani wong tuamu, awakmu iso ngregani kancamu, dulurmu, kabeh iso meratani sesuai porsinya masing-masing. Insya Allah kabeh paringi selamat. Insya Allah paringi selamat. Makanya kalau nyuwun, muga-muga kabeh jamaah Mas Ikdam iki, muga-muga kabeh dadi anak-anak sing bekti. Kowe bekti nang wong tuwa, insya Allah Allah Subhanahu Wa Taala padang. Satu-satunya cerminan Tuhan di dunia ini ya orang tua kita. Allah Subhanahu Wa Taala kenapa bersifat rahim? Karena Allah tahu betapa lemahnya kita, betapa banyak dosa kita. Allah selalu siap memaafkan kita. Hampir mirip dan hampir bisa dilakukan oleh orang tua kita. Mulai kita lahir sampai detik ini berapa kali kita nyalai orang tua kita, dan beliau berdua selalu siap untuk memaafkan kita. Makanya sifatnya wong tua aslinya mirip kui. Lah anak biasanya itu atine ditutup untuk kemudian merasa bahwa teman-temannya, bahwa komunitasnya, bahwa orang yang baru saja ia kenal itu jauh lebih
berharap kebaikannya daripada kedua orang tuanya atau keluarganya. Lah wong tua iku ana pira? Wong tua iku ya lek didhawuhne iku kambek Kanjeng Nabi ku ana 3. Abaukas salas man waladak, man zawajaka bintah, man allamaka ilman walau harfan wahidan. Wong tua ku ana 3, man waladak. Ya wong tua sing nyebabi kowe brojol lho. Wong tua sing atraksi terus nyebabi kowe lahir lho. Wong tuamu kuwi. Sing kedua, man zawwajaga bintah, orang yang dengan sangat terpaksa mengambil kamu menjadi menantunya. Ya. Positif kuwi. Jangankan kamu yang gak jelas nasibnya. Tidak ada satu anak gadis pun kemudian tidak dicoba, tidak diusahakan, tidak dipaksa oleh orang tuanya untuk kemudian selamat, Pak. Selalu ia lindungi, selalu ia coba untuk membahagiakan anak gadisnya. Dan ketika sudah dewasa, sudah waktunya, tahu-tahu diberikan kepada orang lain. Coba, ini terpaksa apa tidak? Loh, sampean garai awakmu kabeh iku garai bojo randuwe apa meneh anak lho. Dadi angger ana bocah wedok perawan itu adalah mutiara yang luar biasa yang selalu digenggam oleh seorang bapak, oleh orang tua. Dan kemudian tahu-tahu ada anak yang gak jelas masa depannya, tahu-tahu datang menotok pintu untuk memintanya. Mosok gak terpaksa? Ya mesti terpaksa ngekekno. Padha wae. Mas yo kula mbiyen nalika nglamar bojo kula, Mas yo kula nggih rada lumayan lho. Masa depannya ya lumayan, maksud kula ngoten lho. Artinya agak sedikit menjanjikan lah daripada koyok model Fitra barang ini ya. Niku wong tua kula, mara tua kula niku nggih pol mamange badhe ngekekne anake teng kula niku. Mangkane nalika kula ijaban sing ijabi mara sepah kula. Mara sepah kula niku nalika ijaban niku langsung didhawuhi. Ya ibn Syekh Nuril Huda. Bapak kula kiai, Pak. Paham ora? Ya ibn Syekh Nuril Huda. Uzawijuka ala ma amarallahu min imsak bi ma'ruf. Dadi ngene iki. Dadi mari nyeluk ngilingne aku nek aku anake bapakku, terus dawuh ngene. Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi amma ba'du faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Fatimah tu bad'atun minni faman akramaha faqad akramani wa man adzaha faqad adzani. Niki dawuh marang kula. Mumpung iling nih, cerita mono musim udan ngeten iki. Kanjeng Nabi niki pas ijaban nih. Lamun toh aku gak santri, kok aku santri anyaran kok santri ini masih dam ngene iki. Rada setengah mualaf ngono. Wes mulai bingung aku. Tapi mergo kula santri, kula ya rada paham lah didik-didik ambek karepe marang tuwa kula niku. Kanjeng Nabi iki tau dawuh, Fatimah adalah bagian dari tubuhku. Fatimah adalah darah dagingku. Siapapun memuliakan Fatimah berarti memuliakan aku. Wa man adzaha faqad adzani. Siapapun yang menyakiti Fatimah berarti menyakiti aku. Waganat binti Jazilah an-Nahdiyah niku bojo kula, jenenge bojo kula. Bad'atan minni faman akramaha faqad akramani wa man adzaha faqad adzani. Dan wanita yang akan kamu nikahi ini adalah darah dagingku. Kalau kamu wa in akramta faqad akramtani wa in adzaitaha faqad adzaitani. Kira-kira begitu. Jazilah yang akan kamu nikahi ini adalah darah dagingku. Kalau kamu muliakan berarti kamu memuliakan saya. Kalau kamu menyakitinya berarti kamu menyakiti saya. Wah, aku langsung lemes awak gua. Bahaya. Bahaya, aku mek mantuk-mantuk ngono to. Lha tenan aku mbatin, iki kapan ijabane kok malah didhawuh-dhawuhi ya tadi. Lah nggih gek kula niku tangi turu Pak 200 ya ijabane. Kula aku 200 e payu lah awakmu wis macak koyo ngono Lho, aja mok ya bocah kemplok kowe pancen. Ya bener mulakno tapi ku nek nyapa awakmu mesti ki awakmu lho diceluk tolol bangga, ya ora? Bagus, gak apa-apa. Gak apa-apa, aku ya seneng kok ngono iki. Seorang santri ku ditololkan kiainya bagus. Bagus. Santri ku dilokno kiai ini apik iku, Pak. Lho tenan, apik iku. Gak apa-apa, gak apa-apa. Awakmu ora usah lara ati, gak usah lara ati. Tenang ae.
Dan apa yang ia sampaikan, apa yang Mas Ikdam sampaikan dengan menyebut kamu tolol bukan berarti menghina kamu. Itu hanya sapaan Mas Ikdam kepada orang yang dianggap menjadi teman baiknya. Dan kamu semua tidak pernah dianggap santrinya. Kamu ya hanya sekedar dianggap temannya begitu saja. Dan itu luar biasa. Muga-muga kamu kekancan Mas Ikdam teko ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Lah iya, aku nak dongane ngono kuwi. Terus positif gak dongane. Tenan ngono. Ayo. Agare aku demen nyawang sampean-sampean kabeh udan-udan budal malah kapan niku bojo kula cerita jere ana jamaah Mas Ikdam teko gunung ndi ngono Pak pedahan ondel bocah cilik lho bocah dhewe ana jamaah Ikdam iku cah cilik lho terus dikongkon sepatumu ki apa mereke malah sepatune dikeki mik lho iku ndelok dhewe aku lah ya pancen antarane kiai ambek santri mesti gak patek adoh ya ngono kuwi. Aku cocok aku la ilaha illallah kok yo ono santri ini wes muga-muga dadi santri ora mek dunian tapi tekan akhiratan. Kamu juga gampang waleh paham ora ngaji sing istiqomah dimanapun Mas Ikdam ngaji muga-muga awakmu iso nderekne khususnya ning wilayah Tulungagung. Ojo takaluf paham gak ojo takaluf iku ngoyo misalnya Mas Ikdam ngaji tapi muga-muga nek sak wayah-wayah Mas Ikdam kuwi haji utawa umroh muga-muga awakmu kabeh iso melu. Iya, pokoknya ndres surat haji ya. Ndres surat haji. Lah awakmu ku ape ngenteni duwe dhuwit kaya Pak sapa jenenge iki? Pak Pri ya suwi kuwi. Suwi aku akan duwe dhuwit kaya Pak Pri apa meneh awakmu. Gak. Tapi maca surat haji niki cara bapak kula. Sampeyan gelem gak ijazahi ora? Cara bapak kula nek pengen haji sing sregep maca surat haji. Syukur-syukur tambah ono maca waqiah. Ah, bendino maca surat haji. Ala awakmu paling seminggu atau 2 minggu apal awakmu. Ora usah mau niati mau apalne. Sampeyan tahu ngapalne Yasin ora? Gak artinya tahu niat ngapalne Yasin ora? Gak tahu awakmu kuwi mek mergo telaten dadi santri NU terus ben malam Jumat Yasinan ngerti-ngerti apal karepe dhewe. Ya ora? Hah? Lah ya ngono kuwi padha. Kowe wis nduwe surat haji ya sapa moro-moro digampang nih Allah Ta'ala diparingi iso haji lah iya positif kuwi paling enggak lek pancen haji ku angel muga-muga kamu tetep iso sowan ning Baitillahil Haram utawa sowan ning kene sariyane Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakni umroh gak apa-apa tenang ae wis tekad ae bismillah belajar nyambut gawe sing tenan diniati muga-muga kula diparingi rezeki sing cukup. Ora usah sugih-sugih nemen kowe, sugih-sugih nemen malah bingung kaya Pak Pri ini. Haji wis pikiran, aduh ya Allah kayak sapa sing ngamanke tanahku kayak aduh soda aduh. Wis to, tenang ae. Khairul rizki ku magafa. Api-api rezeki dawuh Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku pokok sing cukup, paham ra? Pokok cukup, anak waya sekolah iso nyekolahne. Anak ndelalah gak pate sehat iso nambakne. Dilalah pengen kaji kaya kanca-kancane iso kaji. Pengen umroh kaya kanca-kancane iso umroh. Delalah tanggane iso tuku pedah ya iso tuku pedah. Ana kancane tuku mobil, ora mergo iri tapi ya kuat tuku mobil. Kabeh muga-muga paringi rezeki sing cukup ya Allah Subhanahu wa taala. Lek kakean bahaya. Nek kakean bahaya. Wau dalu kula nembe ngaji teng Malang. Ngaji mboten ngeten iki lek ngene iki gak anggap ngaji ngene iki. Ngaji ku nyekel kitab, Pak. Paham ora? Nyekel kitab, maca. Lek ngene iki ya jagongan daripada nganggur ngono tok ae. Daripada nganggur gak jelas mending gacor dirungokne wong. Wau dalu niku didhawuhne kali Ibnu Athaillah Sakandari dalam hikamnya. Kula ngaji hikam wau dalu niku. Niku cerita, Ibnu Athaillah niku cerita bahwa ketika kita ini berlebihan dalam rezeki kita, iku mesti perencanaan-perencanaan buruk tahu-tahu muncul dalam otak kita. Mungguhmu wong sing duwe potensi maksiat luwih gede, iku wong duwe dhuwit apa wong ra duwe dhuwit? Lek cara aku padha ae. Padha ae. Nek cara aku padha ae. Wong duwe dhuwit pancen iso maksiat sing kira-kira gak patek nglanggar. Sebabe ya wis maksiate ya piye? Moko tumbas sapa? Moko dolan ning ndi? Ya ta? Malah rodok nakal titik tumbas sapa misale ngono ya, Ya. Oh iku gara-gara wong duwe dhuwit. Tapi gak duwe dhuwit. Wong gak duwe dhuwit kuwi duwe penyakit sing paling digedhing Allah Subhanahu wa taala, hasud.
Oh usah gaya-gayane gak tahu nglakoni ngono kuwi kowe. Ta, wong gak duwe dhuwit kuwi penyakit gawane kuwi hasud. Padha-padha budal nyambut gawe jam 7 dilalah kancane luwih sukses metu hasute. Lah iki bahaya. Muga-muga awake dhewe kabeh atine padang. Atine padang. Nek ana kancane seneng melu seneng, nek ana kancane susah melu susah. Paham ora? Lho, angel lho iki lek gak mau latih angel iki. Angel. Lah wong awake dhewe iklane ae suka melihat orang susah lho, Pak. Tenan, tapi pancen yo ora usah koyo awakmu. Aku bareng setengah kiai yo ngono kadang-kadang. Aku ndelok kancaku mlaku biyanter mau kepleset yo ngakal. Lah, yo ditulungi tapi bareng guyu, paham ora? Yo akhirnya yo ditulungi tapi yo ngakak sik. Lah iya ta, saiki penak-penak lungguh bareng ning ngarepe masjid, mergo gerimis, enek kancane ngiyup melayu rodok cepet kepleset. Langkah pertama kita apa? Yo bahagia apa ya? Apa nih ngeplak bianter plak. Lah, mesti diguyu. Engko nek kelaran tenan baru ditulungi. Iku wis gawan bayine awake dhewe. Kuwi padahal asline belas gak islami tapi gak apa-apa, gak apa-apa. Kancane ade yo maklumi, wong nyatane yo cek gelem ngancani awake dhewe. Wis bagus kabeh. Muga-muga awakmu kabeh paringi istiqomah. Terakhir muga-muga iki sahibul hajah iki muga-muga entuk barokah sing do dikholi. Kan ternyata aku maca iki lho. Ternyata ono kholi. Aku gak patek ero. Muga-muga almarhumin sing dikholi kabeh iku marem kabeh acarane awake dhewe. Lan kersa nyuwune ning ngarsane Allah taala muga-muga awake dhewe uripe ditata mbek pangeran. Keluargane awake dhewe ditata, anake awake dhewe ditata, penggaweane awake dhewe ditata. Lho penting kuwi tenang ae, awakmu ikhtiar semaksimal mungkin, liyane kabeh pasrahno mbek Allah Subhanahu wa taala. Awakmu iku ikhtiar sing notok, liyane dipasrahno pangeran. Kadang jenengan misalnya duwe cita-cita apa mau? Apa sampeyan lho cita-citamu lho pengen nyapa? Pak Irul. Oh ya. Ya terserah lah. Ora kok kiai-kiai ora. Cita-citane muga-muga kambek Allah taala ditakdir muga-muga iso khidmah ning Tulungagung iki ta misale ya. Kuwi Pak, sampean saiki sing paling penting ikhtiar notok, tapi dibarengi kepasrahan yang total kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga kabeh melu ndukung khususnya kiai-kiai kuwi. Tapi yo kuwi mau Pak, jenenge ngabdi khidmah iku mesti kelangan tenaga, kelangan pikiran, yo kelangan bondo. Nek ora berat Pak. Lah, Masya Allah. Innad danani rafil amakini kulliha taksur rijala mahabata wa jalala. Hiya silahu liman arada kitala wa hiya lisanu liman arada fasahata wa hiya silahu liman arada kitala. Ojo gaya mantuk-mantuk kowe ora paham mantuk-mantuk. Ya ngono kuwi pokoke. Bahwa rupiah duit kuwi fil amakini kuliah mbuh harap neng Tulungagung, neng Kediri, neng Nganjuk, neng Blitar, neng Galek iku kabeh padha. Taksur rijala mahabata wa jalala. Sampean pokok angger dompetmu stabil, rekeningmu aman, awakmu mlaku pancen ya mesti rada gagah. Mesti rada gagah. Mas Ikdam iku nyapa kok pede banget. Cetok aku. Sebabnya dhek pas ngesaki duit. Kowe lek gak ngesaki duit, yakin dhek wis mudhun sadurunge aku teko. Positif kuwi. Nyapa dhek kok dadak ngenteni aku? Mergo dhek pas ngesaki. Makanya aku teko, aku gak ngerti lek dhek mudhun, tapi ngerti-ngerti dhek langsung bayar zakat be aku. Wis zakat biasa, gak apa-apa. Lah, raaitu haqqal haqqi haqqal muallimi. Kowe juga goblok-goblok. Kadang-kadang aku tahu diceritani sapa ya lali aku cerita aku. Apa ya iki bedeng iki lali aku. Cerita aku, Gus. Kritik kanten Mas Ikdam pas sungkem jenengan niku ngamplopi jenengan. Ya mesti wajib kuwi ngawur ae. Sembrono aku. Mergo Ikdam kuwi ngaji. Kowe aja melu-melu bocah sing gak ngaji. Mergo bocah ngaji mesti nglewati kata-kata raaitu haqqal haqqi haqqal muallimi wa aujabahu hifdzan li kulli muallimi. Tidak ada hak yang paling penting untuk dijaga kecuali hak seorang guru. Mau kan aku harus ngomong, bapakmu kan telu. Bapakmu kandung, bapak mertuamu, kemudian bapak man alamaka ilman walau harfan wahidan wa huwa afdaluhum. Gurumu itu yang paling istimewa yang harus kamu pertahankan hubungannya. Lah iya,
Dan tidak ada hak yang paling penting untuk kita jaga kaya hak guru. Lah kula ndelalah anake gurune Ikdam. Wa min ta'dhimil ilmi ta'dhimu ahli wa auladi. Termasuk ngegungne keilmuan adalah memastikan dia menghormati guru-gurunya dan anak-anaknya. Mlebu aku. Lah kok dhek sampai orang bayar zakat ya wah. Jelas gak payu bulan Agustus deh. Ya, gak oleh ngomongin ini klien aku gak oleh. Artinya lo positif gue, positif gak leren itu nanti kiai deh. Ya jelas gue. Makanya dia langsung melayu mudun. Aku ya gak butuh matur suwun. Aku sudah amplopi, kita ya rotok kandel mau. Dia. Rotok kandel mau. Makanya ngene iki sing penak kan Pak Pri, mari iki wis gak duwe jatah mbek aku, wis diatasi ambek santrine bapakku. Cukup. Wis langsung. Heeh. Mlayu dhek mudun. Aku wis blas gak matur suwun, biasa ae. Ya apa? Ya pancen kuwi kewajibane dhek. Lek sampai dhek lali kewajibane berarti kan dhek jelas bahaya. Bahaya, nasibnya bahaya. Mergo sial-siale kiai dawuh Imam Ghazali duwe santri bakhil. Kambek gurune. Sial-siale. Sing sial kiyaine duduk murite. Kok duwe santri bakhil. Sing sial kuwi kiyaine. Mergo ora patek tirakat apa piye, mbasan duwe santri sukses tapi bakhil, modern. Lek cara Imam Syafi'i sial-siale kiai duwe santri ngrasa luwih pinter tinimbang gurune. Tapi lek cara Imam Ghazali sial-siale kiai duwe murid bakhil. Alhamdulillah murid bapak-bapak kula niku mboten wonten sing nyebabi kiai-kiai ini sial. Termasuk Ikdam niku langsung mlayu mudun. Mlayu mudun langsung ngamplopi kula zakat. Biasa matur suwune ya ora. Engko gak buka dhisik, engko lek ketoke kurang gak telepon. Nah, zakat lho Pak, kabeh nek ukurane, paham ora? Lah ono zakat kurang kan wajib ditagih. Geblek apa piye kowe? Kudu ditagih. Apa-apaan ini? Kok ada zakat kok tidak sesuai dengan nisabnya? Mana? Lah piye awakmu? Lah piye? Awakmu gak oleh ngono kuwi. Awakmu cetok Ikdam kudu bayar zakat. Lah, kumpulane zakatmu iki dikekno awake dhewe, paham gak? Mboten niku guyone tok. Mboten enten, kalau mboten butuh belas kali Ikdam niku. Saestu, hatta kalih sing ngundang kula Pak Pri, mboten butuh. Mboten butuh, kula pun sugih, Pak. Sebab kula niku santri. Santri niku kudu nampilne kesugihan. Artinya kudu ketok gagahe. Karena santri harus hidup sebagai solusi di tengah-tengah masyarakat. Mboten bakal macak melas kula. Kula mriki wae sangu kula kata Pak. Saestu, kula nggih sangu real barang, Pak. Dompet kula wallahil adzim kabeh dhuwit niku ana warnane, Pak. Lho saestu kabeh dhuwit ana warnane. Hak mboten ngapusi kula. Dadi kula mboten butuh napa meleh rupiah jenengan. Turahan reale jenengan mok kene kula mboten butuh kula. Tapi nek jenengan mboten ngekeki ya kebacut. Tapi kula mboten butuh, jenengan gak butuh. Tiang-tiang niki mawon, nek pancen jenengan gak ada cita-cita gede, tiang-tiang niki mawon jenengan openi dengan segala cita-cita panjenengan. Jenengan duduh di teng wong-wong. Aku iku duwe cita-cita luar biasa kanggo Tulungagung. Aku yakin Tulungagung bisa jauh lebih baik daripada hari ini. Ayo kita perjuangkan bersama. Pun ngoten mawon. Bismillah, ayo bareng-bareng. Ini tim. Ini kita bersama-sama. Keberhasilan Tulungagung bukan keberhasilan siapapun yang menjabat di Tulungagung, tapi keberhasilan masyarakat dan para pejabatnya. Tidak boleh salah satu dari mereka berdua kemudian mengklaim betul sakit Pak. Tulungagung sakit saya ketika semuanya bergerak bareng. Jenengan arep gawe aturan model opo wae nek Tulungagung masyarakate pancen balul-balul model ngeten iki. Aduh. Tapi insyaallah mboten Pak. Dalile napa dalile? Dalile bolo-bolo niki ing atase koyo ngene situasine, bolo-bolo niki cek pengen dadi wong apik. Insyaallah mereka semua memiliki nasihat dalam hatinya. Mugi-mugi Tulungagung mindak sae. Terserah lah engko sing mimpin sapa ya muga-muga sing mimpin pancen bener-bener gati sampai sampean. Terserah, ya syukur-syukur lek semimpin kuwi sing gati kuwi ndelalah Pak Pri ngono to. Iya, tapi aku gak kampanye Pak Iwa. Gak urusan no, gak urusan mek perkampanye manmu gak. Mek aku mek cocok mek dawuh Mas Ikdam mau mek sitok-tok. Ya mau lho. Mbok dhek mau ngomong apa aku awale gak patek roh ya. Mbok dhek lha wong aku yo ning njero dijagongi wong pirang-pirang. Dadi aku arep ngrungokne
Dawuh-dawuh Mas Ikdam iku anu aku apa jenenge kelewat-kelewat. Tapi Mas Ikdam cerita bahwa Mas Ikdam merasa bahwa panjenengan ini memiliki kepedulian terhadap orang lain secara luar biasa, khususnya datang para kiai. Moga-moga kiai-kiai kompak. Kiai-kiai itu penting tenan. Kiai-kiai aja sampai gak ngawai terkait hal-hal semacam ini. Nek pancen kiai tenan ya, mergo fasadul ra'iyah bi fasadil umara wa fasadul umara bi fasadil ulama. Kalau masyarakat Tulungagung rusak, Pak, sapa jenengmu? Pak polisi, jenengmu sapa? Pak Dadang. Dadang gue Pak. Dadang. Kalau sampean lihat masyarakat Tulungagung rusak, saya tahu Pak, Kapolres mula duduk sapa-sapa jeneng Kapolresmu? Saudara Eko. Kok gak ngaji Pak? Kon ngaji Pak? Salamku ya, kon ngaji Pak. Cik dadi Kapolres wis mau ngaji deh. Lah iya, lah cik dadi Kapolres lho mau ngaji umpane kaya apa ae. Aku mau cerita apa sampe lali ya. Wes gara-gara Pak Dadang. Kalau masyarakat Tulungagung rusak, itu pasti karena para pejabatnya rusak. Penyebab masyarakat rusak mergo pejabatnya rusak. Jangan menyalahkan masyarakat saja, karena penyebab utama masyarakat rusak itu pejabatnya rusak. Tapi pejabat rusak itu mergo sing rusak ulamae, kiai ini rusak. Kenapa pejabat kita kok kelihatannya tidak baik-baik saja? Berarti pancen kiai ini ya tidak baik-baik saja Pak. Makanya tadi kiai aja sok-sok aneh mau serban iki kau wedhe. Makanya kalau ning ndi gak gawe serban, cek kalah mbek Ikdam. Ikdam iki gawe gayanan gak serban, aku dhewe gumen. Bocah iki serbane entuk kondi bocah iki. Aku lega duwe, dek kok iso duwe ku piye ya? Dek gue yang ngalor gitu gak serban. Gek mau gak sawang kok bae dek jasan. Iki kiai Blitar apa kiai Jawa Tengah. Biasanya sing jasan niku kiai Jawa Tengah. Dek mau gue ya jas coklat. Oh, aku malah eling. Iki jas iki mbiyen mesti sing dandakne iki lho. Bocah iki lho. Iki lho sing dandakne jas iki lho. Gek kuwi mesti utang kowe. Mboten nah. Mboten. Pokoknya begini loh, kalau kita ngomongkan masyarakat baik, bangsa baik, maka tidak boleh kita ini kemudian berharap orang lain melakukan kebaikan. Masing-masing dari kita, semua ornamen yang ada di bangsa itu, ya harus semuanya baik. Masyarakatnya baik, pejabatnya baik, ulamanya baik, insya Allah Indonesia akan membaik dan terus baik. Allahumma amin. Punlah ngoten mawon ngapunten ingkang agung, datang sedaya mawon datang Pak Kiai, Mbah Kholik, ngapunten ingkang agung, muga-muga sampean terus sehat Pak. Nggih, jenengan muga-muga terus sehat, awet. Nggih, saestu awet itu penting loh Pak. Ojo kesusu. Donya iki menarik loh. Tenan. Oh, menarik pol donya yakin. Wis lho, sampean kudu menangi Tulungagung sukses, Tulungagung jaya. Sampean rodok gregesi titik ngono langsung telepon saudara Dr. Supriyanto. Aku iki kiai lho, openono, suntik. Langsung ngono. Nggih Pak, saestu. Jenengan harus nyuntik sing istimewa. Cara biasane masyarakat awam iku disuntik ning bokong, iku kudu rada munggah titik ngono misale ya. Yang boyok misale ngono, ya terserah lah. Pokoke sing cepet waras piye gak paham aku, Pak. Lah, gak paham aku yan. Makane biyen zaman Covid. Lho saestu. Paman kula niku sedo teng astane Pak Pri niki. Zaman Covid niku kula nanti ditanglet tiyang. Gus, pripun Gus masalah vaksin iki? Haram napa halal vaksin iki? Batin kula, iki bocah goblok apa piye? Lho, artine goblok iki ngene. Wong wis genah sing ditakoki iki lho santri, kiai. Wong sing bendina ceklane kitab. Mulai kapan ana berita aku tahu sekolah kedokteran? Ini mengandung zat-zat. Takok dokter, cara dokter piye manut? Manut. Kiai tidak ngajari masyarakatnya untuk ikut dokter dalam urusan kesehatan, untuk ikut polisi dalam urusan keamanan. Tidak ikut polisi dan tentara dalam urusan keamanan, iku podo kambek marai umat, marai masyarakat gak percaya urusan keagamaan terhadap ulama dan kiai. Kabeh ono porsine dhewe-dhewe Pak, aja mok pangan ae. Wong kiai ngomongne vaksin itu. Iki kapan sekolahnya? Makanya derek Pak dokter kalau untuk urusan kesehatan, derek Pak polisi sampai Pak tentara urusan keamanan, derek Pak kiai untuk urusan keagamaan. Wis kabeh duwe porsi dhewe-dhewe. Muga-muga awake dhewe kabeh
dipun paringi taufik hidayah inayah kali Allah Subhanahu wa taala. Pamra paringi taufik iku pitulung. Dadi awake dhewe nek kangelan muga-muga ditulungi oleh Allah taala. Lek awake dhewe diparingi penak kabeh pangeran muga-muga diajekne penake. Ya ngono. Pun ngapunten ingkang agung akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.